Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama inna rahmatallahi la tanzilu ala qaumin fa innahum qati'ur rahim. Al-hadith aw kama qal amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para kiai, para asatid, para masayikh ingkang boten saged dalam sebat asma setunggalan setunggalipun, ingkang ing siang menika dipunmulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, so ingkang tasah dalem mulyaken, ingkang dalam ta'zimi fatwah nasihat serta dalam baipun, ugi ingkang tasah dalem dariaken perjuanganipun wonten bangsanipun sahibul hajah panjenipun sapa iki Bobo Bun Yati telah ibu Salamah. Ingkang saat menika syukur dhateng Allah, sasampunipun nindakaken ibadah umrah wonten Baitullah. Iki ya gawean ra ana materine. Kosong. Hadirin hadirat, mukminin mukminat, muslimin muslimat, jalisin jalisat rahimakumullah. Ugi batung kesupen kadang-kadang kula annawa saking tlatah Purwodadi. Ampun kaget iki wis bolo kabeh. Wong terkenal soalnya. Ingkang pertama saha ingkang langkung utama, monggo. Kita ngucapkan syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala wis saking nikmatipun Allah, hidayahipun Allah. Ing sonten menika kita saged kembal manunggal ijabatu dakwah wonten majelis ingkang mubarakah kanthi pinaringan sehat wal afiah. Mugi-mugi pakembalan kula lan panjenengan sedaya ndadosaken manfaat maslahah minat dunya hatal akhirah. Amin Allahumma amin. Pramila minangka tanda syukur datang Allah, monggo kita ikrarakan sarang-sarang kan dimas kalimat tahmid biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Salawatullah wasalamuhu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Muka-muka salawat dan salamipun Allah kunjuk datang mustikaning jagat,
junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam mustikaning jagat ingkang sampun paring tulodo dateng kula lan panjenengan sami sehingga kita menangi zaman ingkang Islamiyah, zaman ingkang terang benerang. Soho dipun tebihaken saking zaman jahiliyah, zaman kegelapan. Lan mugi-mugi kanthi kita ngadah-ngadahkan selawat datang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqauli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kita mbinjang pikantuk syafaatipun pitulunganipun minat dunya hatal akhirah. Mbing ngalam dunya ngantos mbinjang wonten yang mulhi madhumul hisab lan dipun akeni dados umatipun ingkang akhiripun bapan mangban wonten swarganipun Allah jannatun naim amin Allahumma amin. Pramila mumpung ana annawa selawatane kae musik selawat Badar enteng-entengan wae. سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسر حبيب الله توسلنا ببسم الله وبالهدي رسول الله وبالهدي رسول الله وكل مجاهد مجاهد في أهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله توسلنا ببسم الله وبالهدي رسول الله سلم الأمة من الآفات والنقمة إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن غمة في أهل Allahumma salli ala Muhammad. Salah satu kecintaan kita datang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning zaman-zaman akhir niki wis akeh sing ngomong selawatan dilagokno ra entuk. Selawatan ditabuhi kaya ketoprak. Niki zaman sak niki. Bahkan ana sing ngomong selawatan bid'ah.
niki sing dadekno kondisi sak menika Islam sangat memprihatinkan. Sebab nopo? Akeh wong Islam ora ngerti karepe Islam. Gitu pun ki. Ngakune Islam ning ora ngerti karepe agama Islam. Akhiripun nopo? Lebih cinta pada tradisi luar negeri manut karo potongane wong Yahudi niki zaman sakmenika, Pak. Lungki ki iso sak dalil ngono ki wis ramah. Kullu bid'atin dhalalah, adh-dhalalatu finnar. Sing gawane bid'ah neraka. Isuk ben Dul Qadir inti pen neraka. Alhamdulillah. Ndukene monggo. Lho sak niki neraka mung gombang lambe, swarga gombang lambe. Niku wong sak niki. Ning ora ditata atine. Kathah zaman sakmenika. Mula kula weling dumateng Saibul Hajah, sasipun panjenengan nindakaken umroh wonten Makkatul Mukarromah, Madinatul Munawwarah, monggo ditata atine. Yang sampun ngidak tanah suci dadi ati sing suci. Ngene wong nggih. Sebab mangke nek jan melu wong mriko wah rusak teng mriki. Teng Mekah Madinah ora ana wong salat wirid, bar salat wiridan ora ana. Ngene wong nggih. Ora ana wong tahlilan. Ning kono ora ana wong bar adzan napa nika pujian ra ana. Mangke nek turu tiyang mriko remuk. Lho nuwun sewu nek akidahe wong Arab niku apik, syariate apik, tapi cukup sing digawa akidahe syariate, pakaiane tinggal. Tradisine tinggal. Kebanyakan yang merusak Islam teng Indonesia, merusak perpecahan Indonesia napa? Gowo ke Mekah sak wadiahe sak isine cangking kabeh. Akhirnya sok ning kene sok Arab-arapen. Lho nggih. Ane apa ono bahasa Arab ane. Bahasa Arab ki yo ana. Kok ane iki Betawi. Antum. Lho nuwun sewu ane kok antum wong ijen kok antum iki. Entuk ngilmu kondi. Nah, anta ya iso masuk, antuna iso masuk. Nek nek antum lah ya wong akeh to kudune. Ijen-ijen kok aneh antum iki entuk ngaji kondi. Dunun sewu niki sanika ana. Kon muni jamaah ya mak wegatine ikhwan. Niki zaman zaman niku. Akhiripun napa? Tradisi-tradisi kita rusak oleh kelompok-kelompok sana. Nek Arab niku hebat, napa? Syariate kelakoni, akidahe kuat, tapi jujur orang Arab mentalipun niku lemah. Mula nabi donke ning kono kabeh. Bab napa? Wong kono iki kaku-kaku. Kain nabi siji ora kodial, nabi loro ora kodial, nganti selawe rasul lahir kene ning kono. Niku napa? Sapa ngarep niku kaku-kaku, wedi kere. Lho nggih. Mila nate wonten sejarah orang Mekah kali orang Madinah niku pengen mindah makam Rasulullah. Jadi makame Kanjeng Nabi badhe diumpetke dipindah. Sebab napa? Orang Madinah dan orang Mekah niku punya pendapat nek wong lunga haji, lunga umroh niku nuwun sewu bukan karena Allah ning pengen nekani pengen ziarah ning makam Rasul. Seakan Nabi Muhammad niku dikultuskan orang yang paling hebat menurut dia. Ulama Indonesia, ulama Jawa, sinten Mbah Hasyim Asy'ari mireng khabar nek wong Muhammad wong Mekah Madinah pengen mindah makam Rasulullah. Bahasa Mas Ari tindak mereka, ditantang wong mereka. Rungokno wong Medina, rungokno wong Mekah. Nek kon arep pindah makam Rasulullah, silakan. Sebab sampean duriai. Aku wong Jawa, keletan segoro, ora termasuk duriah Nabi. Ning ditenono nek sampe wong Mekah Medina pindah makam Rasul, ingsun ulama Jawa arep boikot. Boikot nopo? Arep boikot ora bakal lunga haji ning Mekah Madinah, kata Mbah Hasyim Asy'ari. Orang sana ngomong, "Mbah, lu haji niku lah yo rukun Islam kelima to. Berarti nek wong Indonesia ora lu haji berarti rukun Islam mau 4 to, ora iso. Tetep 5. Ning bunono manis tato'a ilaihi sabila.
dalane mbok robah, dalane mbok owahi, ora perlu aku teko ning Mekah Madinah, kata Mbah Hasyim Asy'ari. Tapi alhamdulillah berkat digebrak kali ulama Jawa, Kiai Jawa napa sampai detik menika wong Mekah, wong Madinah ora wani mindah makam Rasul. Karena napa? Takut kehilangan devisa. Wedi kere. Lho nggih. Sebab kaji terbanyak niku Indonesia, umroh terkadang niku Indonesia, tur paling larang niku Indonesia. Semarang sama ni kalau Semarang ni kau daftar haji selawe tahun ni enteni. Selak malaikat yang nyepak urung mangkat. Begini bagi, neng yo siaga sing daftar, siaga sing nunggu. Bukti neng Indonesia ni kau jamaah haji terbanyak. Dulu tidak pernah mikir kuota, kuota sidik yo mangkat, kuota akeh yo daftar. Niku wong Jawa Indonesia sampai enteni selawe tahun ni kau lo. Malaikat yang dudut nyowong enteni. Kapan mau dari lu niki, niki Indonesia. Ternyata nopo mereka takut dengan kehabisan devisa. Akhirnya pun rawani ngowai. Itulah nuwun sewu, kita bangsa Indonesia ojo gampang katut karo Arab. Nuwun sewu. Lho Pak Yai, Arab kan hebat. Arab hebat ki apane? Nanti kula diundang tasyakuran ngeten niki ning ajeng budal mboten wis wangsul. Ajeng budal nanten mbah-mbah niku ajeng budal umroh. Kali kula ngeten iki, Pak Yai, tulung mangke kula dongake nggih, enten apa? Muga-muga kula mangke nang umroh mati teng mriko. Lho kok mati ning kono ngopo, Mbah? Lah teng mriko tanah suci. Tanah suci tanahe. Ning menungsane malah parah. Lho kok saged? Nggih, Abu Jahal ki wong Arab, matine ning Arab. Lho, Firaun ki yo ning tanah suci. Modario ni tanah suci, yontroko. Maka jangan mengatakan nuwun sewu segala-galanya Arab. Nuwun sewu milo dumateng napa bapa Saibul Ajeng nembe kundur saking umroh. Silakan kebaikan Mekah Madinah dibawa ke Indonesia, tapi kejelekannya ampun. Contohne makanya nang Ajeng Preso. Orang Medina, orang Mekah ngomong ojo manakiban, ojo berjanjinan. Karena nopo ngopeni sejarah niku barokah. Amin Allahumma, amin Allahumma. Ngopeni sejarah niku barokah. Arab, Mekah, Medina iso sugih pondo donya niku sebab nopo ngopeni sejarah. Kalau kita mau jujur, negara Mekah kali Medina didu karo Bandungan, subur Bandungan. Mekah Madinah kali Bandungan niku subur Bandungan. Nggih napa nggih? Turut dalan ni joroyo-royo, masyaallah. Teng mriko padang pasir klataan, gunung pating grugal ra ono sukete, garing. Tapi kenapa Mekah Madinah iso sugih bandha mulya, bahkan akeh orang-orang kita lari ke sana kerja ning kono? Sebab di sana nuwun sewu konsisten dengan sejarah. Nek awake dhewe rapate open karo sejarah. Mula kadang-kadang kula nek ketemu Pak Kaji Bu Aja do tindak haji ndak umroh niku kadang-kadang tak petani. Ning kene iki do kenal karo makame wong tuane apa ora? Kuburane pakne ora tau tileki, kuburane makne ora tau diziarahi, tekan Mekah Madinah iki ziarah ngene sapa? Nabi Ibrahim ki sapa? Pakmu, mbahmu niki lho. Niki yang jadi masalah. Kuburane pakne sik ditileki, kuburane mbokne diziarahi, nembe napa? Duwe rezeki ziarah Mekah Madinah. Itu hebat. Gini monggo. Lho nuwun sewu, nek ora mar plesir ya. Gawe Ka'bah-Ka'bahan dhewe dubengi dhewe lah ya wis padha wae. Lho, nggih. Bukti kalau sejarah niku ndadekno barokah kula dutuhno. Negara yang tandus, negara sing garing mekingking ning iso mulya entuk barokah sing Allah Mekah Madinah. Bab napa ngopeni sejarah? Kula dutuhno. Ngopeni sejarah berapa puluh tahun bahkan berapa ratus tahun ora tau berubah. Beda karo awake dhewe mangke, Pak. Beda karo awake dhewe mangke nek tak bandingke. Orang yang pertama kali pergi haji
niku yang namanya toaf niku ngubengi Ka'bah mubengi ngiwa ora ana sing ngowahi nengen. Mbok jajal ngubengi nengen tak mati gak sih? Tabrakan karo kancane. Lonjo iku. Tetep mubengi ngiwa. Ngene wengi. Sing diwaca labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik nonzebu. Mulai dari kaji pertama sampai kaji mentek niku sing diwaca kuwi. Kang Mujahidin niku hafid Quran, apal Quran. Ning kono ya ngomong labbaik Allahumma labbaik ora bakal kok wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa ora ono. Tetap talbiyah niki sejarah ngubengi Ka'bah mubeng mlaku. Padahal setiap kali umroh, setiap kali haji niku mesti ono mayit mati ning ngarep Ka'bah. Bab menapa ketabrak kancane kepindah-pindah wong. Itu resiko tetap jalani mubeng. Lho nek wong Mekah sugih kenapa ora dikai dremolen? Lho, enak lho. Dadi tawaf nggo dremolen enak lho. Gerek wonge mencolot terus labbaik Allahumma labbaik, labbaik pirang ngubengan bayar. Karena rasa mlaku kesel. Ora wani bab napa? Fa'tabiru ya ulil albab. Megang pada sejarah. Sing jenenge Sa'i, Sofa, Marwa, awit zaman Siti Hajar golek banyu kanggo Nabi Ismail sampai sakniki tetep mlaku. Namanya ngejek Sa'i, mlayu ora mlaku ora. Ngene po nggih? Lho mbok jajal diganti ojek online. Tet eng Sofa, weng Marwa, Sofa Marwa bayar. Mboten. Lho nggih? Tetap melaku walaupun ngono wong tuwek sember kepidak-pidak itu risiko ibadah orang sana semacam itu. Sing paling hebat nopo balang jumroh. Awit zaman Nabi Ibrahim balang setan nganti sing teko wonge kelakuane kok setan tetap balang. Ora ono sing go plintengan. Duki jane enak lho. Balang jumroh go plintengan enak lho kuwi. Wah awas pikir dia kena ndas mulu. Mbek jagong ning gone warung kedai kopi. Jagong ning warung kopi. Awas. Tetep mbalang, sing go mbalang krikil, lembok diganti sete dengan resi. Ini sejarah. Loh, dengan Mekah Madinah ngopo ini sejarah. Allah nibakno barokah negara terkaya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lho nuwun sewu. Ora beda karo dulur lanang ki mulai syukuran. Urusan ngaji nomor 27 enawa siap tetep kae tahlilan niki ngenang sejarah khususun ila ruhi ruhiha sun la arwahi niki napa mengenang sejarah nek anak iso ganteng ayu lahir ing donya niku napa ana sing lahirke sapa ibuke ngene apa nggih nek ibuke sugeng doake Allahumma firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira nek wong tane wis sedo Allahumma filahu, Allahumma filaha. Niki napa sejarah? Nggo apa tilik Mekah Madinah ning karo kuburane pakne makne ora kenal. Lungki. Sehingga betul katakan doa ibumu dikabulkan Allah. Jrek. Hai
jannatu tahta tumilumat, swarga di telapak kaki ibu. Ngene apa nggih? Indahnya surga, ambane swarga, nikmati swarga, tutup kanggo sapa? Anak sing lali karo wong tuane, terutama ibune. Ora bakal anak mlebu swarga nek lali karo sejarahe. Sejarah terdekat nopo? Bapak lan ibune. Ning Mekah Madinah ngubengi Ka'bah tawaf sa'i kabeh dilakoni, ning nek karo wong tuane zalim koplak. Gede monggo. Gede monggo. Monggo makame wong tuane diziarahi, wong tuane dongake, baru entuk rezeki barokah saka Allah. Lebek teng karo wong tuane ziarah Mekah Madinah hebat. Amin Allahumma. Lho nuhun sewu, lunga Mekah marani makame Nabi Ibrahim. Ning karo makame pakne ora tau ngerti. Lah ni Ibrahim ku sapa mbok tilahi sik sejarahe. Fa'tabiru ya ulil albab. Niki lho nuhun sewu. Alhamdulillah kang sapa? Sing digawe jenenge sapa? Hah? Bunyati. Lah kon ngapalke jenenge sing digawe, kon ngapalke dalil, kon ngapalno lagu modar gasi to iki. Ku yo ngono, Kang, lha mbok kaya MM cilik-cilikan lho. Tasyakuran umroh ngono, polos. Ya Allah. Niki lha terus napa nek wis kondur saking Mekah Madinah walaupun itu haji napa umroh. Contoh to dadi contoh teng kampunge. Terutama salate. Panjenengan selamat teng Mekah Madinah ora tau ninggalke salat jamaah, ning bareng balik ning kene ora tau jamaah wah koplak meneh kuwi to. Lho kene monggo. Lho nuwun sewu niki penting. Dan kadang teng Mekah Madinah wah mati waduh saka maktab lan mlayu ke rayal-rayal pengen salat jamaah. Gitu pun nggih. Seakan-akan iman-iman kelangan jamaah rak tang sak wektu. Tapi bareng balik ning gone kampunge ora tau marani jamaah. Lho nggih. Niki direksa. Mila orang yang bukti tanda-tanda wong sing nuwun sewu haji mabrur to umroh sing barokah niku napa? Nek wis bali ning kampunge nepak ana tepak-tepak kehidupane. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Isi ana athare, ana bekasi nalika teng mriko. Lho niki nuwun sewu. Nomor loro napa? Kula aturi rahasiane Allah, Kang. Kang Bun. Lah engko nulisne, Kang. Kang Bunyati nuwun sewu. Cepet. Hah? Memang tak gawe ngewel lho. Ben ngewel lho. Aku wis ngerti ya, dulur lanang iki. Biasane nek pas itu ning job ning Pura Dadi anggar bareng MC harus bali kok. Kene munggah panggung bali. Nuhun sewu, rahasia orang haji maupun umroh niku kadang-kadang teng Indonesia niku ora patek dipahami. Niki kula menyampaikan ngendikanipun nuhun sewu Kiai Kondang Semarang, imam besar Masjid Kauman. Nuhun sewu Mbah nek gurune kae mung sing kiroke mau. Ora tak kandhake. Niku ngendika, haji-haji sak niki niku kemabrurannya diragukan. Bab napa? Nek balik kok haji sing critake apike tok. Aku ning kono ketemu wong ngene jak salaman diambungi ngene sing apik tok diceritakno. Ning eleke ning Mekah ora tau dikandakno. Niki satu rahasia nuwun sewu. Lho nggih. Ternyata dari ratusan cerita apa ini ku ngenapa? Dadene kesombongan ning satu sing paling elek. Niki amanatipun Allah saka tanah suci kon ngandhake ning gone kiai sing sak sing tangga-tanggane sing isin. Lah niki berarti nek jeneng duwe isin lah malah kadang isin-isin gitu. Lho niki nuju. Ternyata betul Yidullah Umar Al-Hafid ngendika ngoten niku. Ngandani kula to gento tak kandani yo to. Kula jaman iki mejujak biyen.
kaji sampeyan akeh sing gelo akhire bab nopo? Diamanati Gusti Allah siji ora tekan gone tanggane. Nopo niku? Lakon elek ning gone Mekah. Mbok kepleset tayon to. Apa pas umroh gebalang. Lho nggih. Lho nuwun sewu. Niki ternyata nopo? Amanatipun Allah kon menyampaikan bangsa kita saka negara suci sampai ke Indonesia walaupun sing critani satu orang kiai, Mbah Yai. Kalau teng mereka kok ngeten pun Mbah Yai dilek dirahasiake ora bocor niki amanat data sampaikan. Ning kadang critake api etok to. Wah ning kono ngene ngene enak. Wah asine atis. Wah aku pas arep ngambung Ka'bah dibantu wong ireng gendong. Lah wong ireng gendru apa wong iki? Dungki niki ni haji aja menika kula sampeke mulai ngang benjang bare bidal umroh napa haji sejarah elek niki dicekel mangke sampeno karo Mbah Yai sing iso nyimpen rahasia Mbah kula teng mriku ngeten Mbah ngono estu niki mang cepengi kadang-kadang ya sing bener ngene iki mau kaya Kang Bonianti iki mau napa arep umroh ra ono sing ngerti bar umroh syukuran hebat kuwi. Daripada mangkat umroh pamer balik malah hilang. Saiki akeh, lungi hati-hati. Jadi tanah suci niku tanah suci bener. Tapi menungsane malah luwih parah kono. Nggih. Mula teng mriku akeh wong nggo cadar kae to. Wong-wong Indonesia do tiru-tiru nggo cadar ngono to. Lah dituntun karo majikane ning hotel lah dikira anake to kuwi. Padahal gemblekane. Duh nuwun sewu. Pak Yai, lah wong kono nggo cadar, lah ning kono panas kok. Kotane kota panas, wong wedok ora nggo ngene ya wireng tunteng kaya aku to, Ndah. Mula ben aman kae ngene kacamatanan, aja mbok tiru. Senyum itu ibadah. Lah nek ngene, apa ngerti nek guyu pemrongos. Balik ning gone Bandungan nggo cadar mikir. Hawane atis sok. Ngene wong nggih. Lho cadaran ning kono panas, udara panas, yang namanya napa niku? Debu mon kering kok. Tutupi, mamper. Lah ning kene. Coba. Ning gone Bandungan tutupan rapat bukae nak mangan tok. Lah kuwi padahal senyum itu ibadah, liar guyu mbek sapa ora mudeng. Kuwi pong guyu po suwe. Apa untune ucul ra mudeng.